Esau. Suking dalu, suking minanggian kalian seni jangir, karisma dewata ingkang saking curah krakal. Dumateng bapak ibu ingkang kagungan kersa, matur sembah nuwun sanget nggih. Sampun ngrawuhaken karisma dewata, mugi-mugi bapak ibu sak keluarga nggih tansah dipun paringi rahayu basuki, lancar rezekine, panjang umur. Amin. Dados. Ayo Mas Jenggot, rene Mas madaplang-daplang. Aja ketek-ketek. Thank you.
menai bedi request lagu. Tumangga akan nanggap putunya jauh lagu. Eh Mas Andi aja kaya ngono mencap-mencap mau tak itik-itik. Monggo diajeng. Sedaya pandemen karisma diwata sugeng dalu. Monggo angeni ati. Spesial kagem Bacit, Pak Bos, Pak Durahman nggih. Pokoke kangen nggih, suwi gak cethuk dadine angeni ati. Mari kangen cek tambah kangen. Thank you.
Thank you.
spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah. Timbang ragu sementara malam mulai datang, hasratku ingin bercermin tapi cerminku pecah seribu. Karisma Dewata. Minangkani pamundutane Bapak Ibu tuan rumah. Sugeng rawuh Pak Ran ugi rombongan saking Genteng. Dikawonong endi Kau lilin, ku
Kulaturi sugeng dalu kalian sedayanipun ugi Bapak Ibu tuan rumah. Khususipun datang sedaya pandemen Karisma Dewata Pak Piono, terai Pak Piono cuwilik dewi. Tapi ketok. Sugeng dalu nggih kalian sedayanipun. Wis ngadek iku diajeng. Kadung wis tibu ya, ojo tipu putih. Geneng nong leleran nong lata. Jung wis sing diarepi, ojo dilelesi. Luyas ngotong. Sing pengen kalau bisa
Sugeng dalu nggih rombonganipun saking Baru Rejo bapakku Pak Seman ugi Mbah Toyiman Mbah Pak Surep ding ugi spesiale Mas Bos Mbak Karin Masam Mbak Indah Mbak Aneh sugeng dalu sugeng rawuh Heeh sing nanggap Pak dhewe Minangkani pamundutannya saking Mas Kadek. Engkau asli ya? Aku is kondong cium reki ciloko. Aku is matur meneseneng omongan lantur. Wis tak kandani yen nepot kamu. Bacot muncul bir kakean tadi ini kentir Urang tak gagas, kakek sesuatu ku beras Urang tak anggap, kakek anak pencuaran Ojo mutamun, kutumi koyo kiai Rakan, kakak, kakak,
Kagem Bapak Ibu tuan rumah. Tembangan sepiliku tondo senang marangmu karena ku terburuk sendiri. Milih elo pianyu motor.
aja, saya tahu nama di sini. Engkang kagungan kersa nggih, Pak Poniti. Pak Poniti, monggo katuran mriki, minggah dan mriki, ayo menyanyi ngibur ati. Nyapa panah niku, geting menunggu nek wong nyanyi nggih parikan dhewe teko. Pak Poniti, monggo munggah mriki, ayo menyanyi, ayo ngibur ati. Ayo Pak Poniti, lho dadak kok nyelok dia jeng. Jebule iki mau lali ra dicelok, monggo Pak Poniti. Lihat ndi ya jali, lihat mriki, nopo lihat mriko. Lihat awakmu empuk. Oke. Pak Piono. Mama. Udah cing dalung nggih, Ma. Nggih sehat selalu. Aku saiki blobor kaya njenengan, Ma. Malah mama cilik kula sing blobor. Pripun ngeten iki mama arep tangge kok koyo nemen ngene iki kan. Mas Rizal aku mergo koyo nang kono to. Nggih. Lah iso nyapa kok ning mburi. Senengane kok ning mburi to. Ning mburi entuk akeh napa piye? Pak Harto. Wilujeng dalu Pak Kang Katino. Karo sapa nae? Endi mo? Monggo Bapak ingkang kagungan. Piye paran? Akar mudun rasido. Saya ping gunung sing ngenteni tuan rumah yang munggah iki. Piye iki endi mo? Jaluk caping gunung. Walah. Nyuwun caping gunung karo ngenteni Bapak sing kagungan kersa Pak Poniti. Dipun rantos nggih. Langsung ya. Monggo Bapak Poniti dipun rantos badhe nyuwun lagu napa monggo katuran. Spesial lagu niki kula aturaken dumateng Pak Rambin. Oh.
gak enak. Tapi ono capile wis gak enak jare. Lah capile nang pundi? Nang omah. Oh alah, njaluk capile sing anyar. So Mosok tak sing lara
Laran ki. Kula matur nuwun sanget kepanggen Mbak Uli lan cucu Yasri. Amin, sembah nuwun nggih Pak nggih, sehat selalu nggih. Kula matur nuwun saged kempal. Aja digridul dong, kon redeg lho. Wis iki wis ngene iki cotak-cotak. Yo sido. Waduh, nesu, aduh, wes, ngambul, wes. Wah, anak-anakku ki jan ra umum e. Monggo Bapak Sum, tapi ya Pak Ponidi nggih, Pak Ponidi kang kagungan kersa ingkang menika ngrawuhaken karisma dewata nggih. Matur sembah nuwun sanget, mugi barokah nggenipun paring sangu dumateng Seniwati. Matur sembah nuwun nggih. Eh kok dobel. Njih monggo duit napa pokoke sementing kula sakit. Njih Bunda, matur sembah nuwun nggih Bunda. Ya Allah, patep aku lho masih jalan. Anglope lho kok gandeng to. Jire kelat iki. Lah, nanto tu mengi tandhe karisma gampang metu pulute kabeh, kelat kabeh. Teko Mas Rijal lho dikai pulut. Tapi ono yo ngono gampang mulut e. Njih Pak. Arek lan delomo. Oke, matur sembah nuwun sanget nggih buat Pak Ponidi nggih, sak keluarga ingkang sampun paring sangu dumateng Seniwati Karisma Dewata mugi barokah nggih Pak Ponidi. Waduh, pawongane dhuwur, nrincing ora kaya aku kaya dem-dem. Lan kaya nyetorne kangen Banyuwangi. Heh. Gerajakan Banyuwangi. Waduh. Gerajakan Banyuwangi, duduk kangen Banyuwangi. Kangen Banyuwangi, gerajakan Banyuwangi. Podo wae, ngerti ra? Tapi ku mau Pak Elek ngarani, mau kangen Banyuwangi, gerajakan mau diajeng. Wis to mantap, penak. Iya Mas. Bos aja ngono, Bos. Iya, nyawa ya, kangen Banyuwangi, gerajakan ya diajeng. Monggo Mas, kerjakan. Nomor hitam gue. Sampai salib anak ini. Thank you.
Thank you.